tiang bener, nak rumangsa bener niku cap kapan-kapan pasti akan menjadi salah. Mergi niku bibite setan, bibite iblis lan apa dibuang saking swarga. Niku gara-gara nggadahi sifat rumangsa bener. Jadi riyen saderenge dados iblis niku kan jenenge malaikat Azazil. Niku pinter pol. Sampai saged ngalahno malaikat Jibril. Makanya pimpinan malaikat niku malaikat Azazil zaman saderenge Nabi Adam lahir. Niku malaikat Azazil. Wis saking pintere, saking ngalimi. Sampai-sampai Imam Syafi'i niku mengatakan bahwa makhluknya Allah sing paling alim niku nggih iblis. Jenengan kan termasuk tiang-tiang sing calon alim, seneng ngaji berarti kan calon alim. Nah niki rawan tiang alim niku biasane mlete. Dituturi wong sak ngisore sithik gak trimo. Kok niku sapa? Bocah gek lahir winginane kok nuturi wong tuwa.